Jenengan aslinya salting toh Pak wit wau Pak. Jenengan Sopo? Jenengan. Lah masalahnya apa salting? Lah kal enek Mbak Silvia. Weh, kowe kok ngerti? Wiwitane antara sang peke sumanding si sehmu lahir batin Mas Bendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. pripun Kang Mas Lumayan jagat kureping langit. Ya mung kuwi sing bisa ngrengga tumraping sanubari. Nadyan rembulan kae endah. ndi lho Pak Jur bloko suto blak kotang terus terang Mbak Silvi, aku adalah salah satu fan berate jenengan. lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula Pak Loh. Ana pamundhut ki, Mak. Ya dipinangkani. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyuwun gending sesideman gelo nggih. Matur sembah nuwun saking kula Suwarna. Wah, Pak Suwarna. Sesideman luwih dhisik diaturake mau para pepunden panitia ya ngersake sesideman kok, Mak. Nah loro-loro gawe ya slendro songo. Coba Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih dhisik. Ayo coba. Dalu Cahayu genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. nggih lajeng dalu Pak Wis bajutan pirang-pirang bengi. Piye wis kesel apa urung nggih? dereng Sik semangat ya. semangat Pak Mbah profesional yang ngono kuwi. Apa Semangat yang sekali. membuat sampean kok iso semangatnya sangat luar biasa walaupun beladegan? karena warga Gontor ini kompak sekali Pak nontonnya, banyak penontonnya mengharapkan kita pentas dengan sepenuh hati. Nanti kalau kita capek ya gelo yang nonton. Oh iya bener. Terkompak ya biaya kene ya. Nggih, leres. Buktine kabeh madhep rene kabeh ya. Ya nggih to Pak, lha madhepe pundi? Ana sing madhep rono siji nguyuh. Lah iya, wis kaya ngono kuwi katresnane Piyai Ponorogo iki kaya ngono kuwi nong. Mula ya wedi dadi seniman ki penak lho dadi seniman. Kowe aja dadi apa-apa, aja dosen, aja PNS, seniman wae. Lah teng napa? Loh, seniman iki lah hobi to. Kowe nembang lah hobi to. Nggih. Nah, aku ndalang ki ya hobi, kanca-kanca ki ya hobi. Lho, ing ngatasi hobi kok iso dadi profesi. Wong seneng-seneng kok entuk dhuwit. Kuwi sing kudu disyukuri kaya ngono kuwi. Lah sing ngantuk-ngantuk niku napa nggih seneng, Pak? Kuwi ora ngantuk, kuwi menghayati ngono lho. Menghayati. Urung-urung nyampluki kancane kok iki ora. Winong iki ora. Iya. Iki lho nduk sampean iki nembango sesideman iki. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya nduk ya. Nggih. Kowe aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari. Ning sing tak anggap Silvine Madangkaraki sampean ya. Iya. Jenengan aslinya salting toh Pak wit wau, Pak. Jenengan Sopo? Jenengan. Lah masalahnya apa salting? Lah kal enek Mbak Silvia. Weh, kowe kok ngerti weh? Grogi ta jenengan wae. Ayo iki lho keter lho tanganku. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Ayo apa? Ya tetep awakmu ya apik. Becik ayo. Coba kowe dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Ayo. Bawani ya komplit ya Nduk ya. Nggih. Ya Nduk, Winong.
ora syukur ki piye to nong delok to sampe nembang piyai sakmene mbiyane kabeh nyawang sampeyan kuwi dadi energi yang sangat luar biasa urung sing ning YouTube ribuan penonton mirsani sampeyan mula lek dadi sinden aja sok sambat dadi sinden kuno aja ngono diniati ini adalah pengabdian kepada nusa dan bangsa sinden ki apik Bu Kesi mergo iso nyinden pernah keliling 5 benua di dunia lho kaya ngono kuwi sampean ya ngono iso numpak pesawat iso ragat kuliah lah mergo nyinden to lah iya dadi sindene cucuk timbangane drep ayo nggih Pak siap pangestunipun nggih Pak iya tak mangestuni banyu mili grojokan Pak ayo ngono kuwi jadi ngenyek mboten Pak drep niki sae lek rene wong drep wong mangan sego reneng ayo nggih heeh ya nang mlaku-mlaku rono lho nang ben ngono panggunge jembar kaya ngono. Nah, iki bapak-bapak kuwi ya kepengin tani karo sampean. Ngapunten nggih Pak, kula teng mriki. Oh, lumayan kena nggih vitamin. Ayo. Malah vitamin mana. Ya nduk. Swara kurang permana ning wasis pijer ngincangake alis engko garape ditayupke kaya rengu wingi kae. Wah iya men seger ya Mak. Lek winong pas iki. Ya. Ya nduk entekno. Tulung agungan nggih. Tulung agungan? Nggih. Sing piye kuwi? Iki sing tulung tak nanu. Nanu. Tuh. Terus no sesideman
luar biasa. Suarane apik, bocah ya cantik. Jogete ya luwes. Ayo pancen tuntutane jaman iki ngono kuwi kok. Bener pancen kaya mengkono. Yo. Saiki genti ngaturake bintange bengi iki. Ayo, coba kaya apa nggih. Nah, iki apa mau gelem ngegrup ning Madangkarane wah endi. Kanca-kanca mesti seneng banget. Ayo coba. Ben mimik sik lah. Piyayi lek putih iki unjuk ngono iki banyune ning gulu nganti ketok njaba. Ayo. Jur bloko suto blak kotang terus terang Mbak Silvi, aku adalah salah satu fan beratin jenengan. Nah, dibanding ngapusi kan iki jujur ngono kuwi, tenan. Lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak? Loh, sampeyan aja merendah. Sampeyan iki nek merendah ngene kaya dene kae lho pari sing wis isi kae lho. Pari iki lek isi kan saya ndingkluk. Ning aku yang terus sampean malah ra ndingkluk malah saya ndangak aku ya. Ayo. Tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho. Panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho. Lah ngapa kok bingung? Lah kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho Bu Kesi lho, Pak. Lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi. Nggih. Liar Bu niki, Bu. Dek Silvi. Pripun? Tenang wae. Sampean ning panggung niki bebas mawon. Los. Tenan ngendikane Pak Cahyo. Lek ning panggung niki dhewe wis tak liarke tenan Dik. Los pokoke. Sampun dijinak nih ngoten. Malah padane kewane dijinakke. Ayo. Mungkin lek teng griya jinak ngoten nggih Bu nggih. Nggih, ngoten niku. Kula niku pertama kali niku seneng kali jenengan nembang ninggal katresnan. Walah niku kula suwet tali bentino. Kula niku ajeng bobok, mboten nyetel niku. Klisikan, mboten iso turu. Oh ngoten. Ajeng mangan niku to. Lihat mboten nyetel niku, keselak terus Mbak kula niku. Keselak. Nggih, tenan nggih. Alah, ngoten nggih Pak. Lho jenenge napa niku Kaprawasa dewaning budaya ngoten niku. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kali panjenengan. Mboten mungkin. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Ngoten niku lho. Mboten eram. Eram ya Dek Silvi. Lho nggih lho Bu. Beh, tenan iki bojoku bengi iki jan ngirangi. Aja ngirangi, garangan ngono lho. Wis to. Iya. Kok iso tetek-teteke atine lho ngomong ngono nek bojone ning ngono ngelem-ngelem wong wedok liya kiten ana tekan omah tak sampluk parut lho. Nggih Bu, leres. Kula lene dados jenengan nggih ngoten Bu. Mangkel kula Bu, pun jenengan garap nggih. Mboten ngoten. Ngene lho Bu Kesi. Mbak Silvi lagi pertama kali gabung di Madangkara gitu. Kita buat tamu ini nyaman dengan kita. Carane membuat nyaman harus kita digrapiaki, dihormati, dihargai ngono kuwi. Oh iya Dek Silvi, maafkan Bu Kesi ya Dek. Lah lek nganti upamane aku langsung kasar, Silvi opo kaya ngono? Rupane ayu, aku seneng ngono kan kleru gitu. Kleru to. Lah dilokne mesti kapok ora gelem melok awake dhewe ini lek dialembono supaya lebih dekat. Nggih. Antara kita ngono kuwi lho. Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih. Wah, aja bapak tuwek banget aku. Lah pripun, Om? Om. Nggih, ngoten nggih saged. Nggih, bener bapak wau. Mergo niku tinggi rambu-rambu nggih bates nggih garis. Ayo. Kedah enten garise nggih Pak nggih. Nggih, ngoten niku. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Monggo menyapa para lenggah nika monggo, Mbak. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon para warga Melarak Ponorogo. Gontor. Gontor. Nggih. Gontor Ponorogo. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak Bu ingkang sami tumplek blek dados tunggal teng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih karahayon. Amin. Tumplek napa, Mbak? Tumplek blek. Ah iya, tumplek blek. Apa to tumplek blek iki? Dados tunggal wis dadi siji ngenten lho, Pak. Dadi siji ya. Niku nganu to, kata-katane Bu Kesi nika pas teng YouTube kula ningali lho kok apik. Kata-katane tumplek blek akhire tak contoh. Oh, alah nggih. Nyontoh sing apik-apik mboten napa-napa. Sae to Pak niku? Sae ning Bu Kesi ngoten sing ngajari kula asline. Nggih, ngoten niku. Dadi lek jenengan kudune matur nuwun mboten kalih Bu Kesi ning kalih kula. Nggih. Nggih Pak nggih. Nggih sami-sami. Alah mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora wayangan iki ya. Wes.
Panitia le pinter golekne bintang tamu wis jan iso. Nggih, matur sembah nuki. Nuwun ugi kagem panitia. Wis jan kompak Pak panitiane niki wau. Kompak nggih. Nggih. Lah kula niki wau ngepost enten ping kalih lho punan. Ngepost ping kalih. Nggih. Lho entak tude entak ngoten. Mboten kula bidal saking hotel niku dipostne teng griyane Pak sinten mau Mak? Mas Bowo. Nggih, teng riku kula ken maem. Nggih. Mas Bowo. Pak Bowo matur sembah nuwun. Lah nika piyaine. Nggih, matur sembah nuwun. Mesti mau ngejak foto kalian jenengan mesti. Nggih. Oh, mesti pengen panitia pengen foto kalian jenengan. Ojo kok panitia kula pengen. Lah, ngoten niku. Terus Mbak, terus. Ini hanya untuk penyegaran. Nggih, terus ditawani maem kula Pak, Mbak nyuwun napa sate kambing napa sate ayam. Terus nggih. Terus kula mboten Pak, kula diet nggih. Sajake kan nggih sungkan ngoten. Terus kula nggih ayam mawon lek ngoten. Oh, ngoten kula wau nggih ditawani kali panitia. Napa Pak dalang kopi napa teh aku ya omong susu. Nggih kesehatan lho niku pas ya 5 sempurna gitu. Nggih. Lajeng ngoten ken ngepost malih Mbak bibar niki teng griyane Pak Iwan nggih. Pak Iwan niku sinten? Pak Iwan Kancil. Nggih, Pak. Pak Iwan Kancil. Pundi piyayine Pak Iwan Kancil wau? Nggih, matur sembah nuwun. Baru kula Pak kula tak teng panggung nggih selangsungkan kula mengke ngoten. Sik to Mbak engko ae sik ning kene. Terus kula minggahe jam 12 wau mboten menapa nggih. Jane sampeyan tak enteni ke jam 7 mau lho Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelanku mbanyol apa, lagune apa ngoten niku. Nggih. Dina rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang bayu otot kula ngoten niku. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak nggih. Jenengan Tulungagunge pundi to, Pak? Kula ngunut, Pak. Tulungagung ngunut. Kecamatan ngunut karo pasar sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Ngen Bang Juni kalau puntine kan Bang Ju. Nggih, mboten sampai Pak, lene saking Kilen Pulau Sari, Kecamatan Ngunut, desane Pulau Sari niku ngunut sing paling kilen Pak, mboten sampai pasar. Jenengan desane napa? Pulau Sari. Pulau Sari. Oh, alah Pulau Sari. Kalih Sarian puntine? Ya Allah. Lah mosok sak desa ora enek kuburane. Nggih. Mboten sampai Pak. Sariane tebih kok. Oh, nggih. Moto mengke kula Sherlock. Wah iya, nggih. Siap. Mbak Nembang, iki sik ninggal katresnan sik aku pengen kuwi secara langsung iki kaya apa? Langsung ngoten nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Dadi niku mboten berperan sebagai dalang mboten. Kaya sing ditanggapne kaya sing disunatne kula niki. Dadi njaluk dhewe kula nggih ngoten. Nggih. Anu, Pak Brahma teng pundi, Pak? Brahma anak kula to? Nggih. Bapakmu Bram. Nggih. Lah nika Brahmane. Bram, ngadeg kok le. Diluk ae. Diluk ngadeg. Niki calonipun dados santri wonten ing Ngabar niki. Iki lho. Ya Allah gantenge. Pak kula pek angsal, Pak. Pek piye maksude? Nggih kula pek anak. Lek ngepek sak bapake no. Bu, ya Allah. Loh, lek ngene lho, lek nganti bocahe kangen goleki terus piye? Bapak ngono piye jajal. Stop, intermezzo. Budrek aku, Bu. Tak omongi. Wah, iki lek ngene iki rasa dinengne lek iki ngene iki. Sik to. Ada apa istriku? Siap. Dipek sak bapake. Kowe demen ta sampeyan. Maksudnya ngene lho, ben kok kan ra tega bocahe sik kelas 6 SD kok. Lek pamane karo Mbak Silvi digoneng Tulungagung. Lek nganti sing ngopen iki tanggapan terus kok iki. Ngono to. Gek garwane pembalap pisan, ya to. Sing ngopeni sapa? Kan kudu nilirono. Piye Bram keadaanmu ngono kuwi. Sampeyan pengen dipek tenan? Enggak Brama kok. Loh, tapi mau cirase sak bapake pisan ngoten nih. Ora bapake ngetutne ngingo ngono lho ngendangi ngono lho ora. Mak teratap lho Bu aku, Bu. Iya, Dek wis to kono. Kono pek. Ora Mbak, nembang Mbak, aku kangen suarane jenengan coba nggih. Ning dibawani lho ninggal katresnan. Bawane napa bebas manut karo jenengan nggih. Pangkurinoso niku nggih saged. Ayo. Monggo. Pangkurinoso nggih. Nggih, coba kaya apa? Wah, jan contone utawa tanda-tanda lek bintang tamu iki mike mesti kretip-kretip kok. Ayo. Nggih, ngono kuwi. Ayo. Jenengan nggih, Pak. Tak cepet bar iki. Iya. Nggih. Ya, Mbak. Coba. Rina
suarane, Mak. Yayene ya halus kok ya. Ngene iki ngrungokne suarane Mbak Silvi ning YouTube, terus ade nyetel iki nang nggen lincak ngarep omah jam 12 awan. Delalah kok ya kopine kentel, kopi ireng kae ya to, ngerokok kretek kae, terus apa jajane gedang goreng panas. Bar kuwi tukang kredit teko. Ini Mbak. Dadalah. Sumanding si sehmu nggih, wah jan Mbak Silvi nembang Pangkurinoso wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mendhi dikekne aku iki mendhi nggih. Jenengan pesen to niki wau? Pesen. Nggih, teng warung mriko. Nggih, nggih. Kula nggih jenengan pesene, Pak. Napa? Pesene. Purun napa pengen napa? Purun susu. Susu. Walik ora. Nggih. Saiki blocking ngene, Mbak. Blocking. Sampeyan kokono ya to karo nembang. Heeh to. Mlaku alon-alon ke arah sini. Nyapo, Mas. Aku sih omong karo sinden kaya Pak, monggo Pak, monggo Pak. Nggih, nggih. Matur nuwun ya, Mas ya. Muga-muga jenengan tetep panjang punjur lo Jinawi Kertarejo. Ayo, nggih sembah nuwun. Kokono, Mbak. Saking ngriki. Heeh, alon-alon ning mlakune tek alon-alon wae karo nembang ning kok. Ngeten. Lha kuwi kaya mindring lek kuwi ora. Tek alon-alon seng. Ngono. Heeh. Kaya biasane, heeh. Biasane kula ngeten, Nak. Lah, aja kuwi kaya dioyak kredit lek kuwi ora kecepeten. Ya. Iya. Aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumasane kaya arep marani aku ngono modele. Kumat. Ayo aku nyapu to iso ndredeg ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen wasrina hinggal ratri kang Bukesi lek sir pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, letak teng dalem jenengan mawon nggih, nggih. Kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula sego pecel mawon kula. Kula wah mulai Solo, Bu. Lah sing ngancane aku ning Solo sapa Bukesi ngawut ae ora. Ngoten niku ora. Iso jantungku ku arep ceblok no Mbak nyapa. Ndi jar sujar mulai ceblok jupun lho jantungku jar. Ayo. Ayo. Tak tresnani lahir duduk. Nimas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Pripun Kang Mas? Lumaing jagat
kureping langit ya mung kuwi sing bisa ngrengga tumraping sanubari nadyan rembulan kae endah Ndi lho, Pak? tarup ya kaya Terap lho, Pak. rembulan kae endah lintang uga medhar Aku dadi mban yo ora apa-apa. Mulah tak nyinden, mbane nyinden. endahe rembulan lan uga lintang kae sor perbawa kelawan citramu wong ayu Allah. ketoprak opret iki to ora Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Munjo gelas sing apik itu Cah. Yayi Sri Huning Monggo Gusti Putri. kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae Srigala Ya Allah, Pak kok mboten niku lho jenenge. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita Rainaga. mboten nggih tetep Ben Ndara napa ngerti Gusti kula niku ben krenan atine. Kan pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. kula iki gampang gumun aja kok wong wedok ayu kula ngerti wedhus ayu kula uyak ngendi-endi ngoten niku Monggo dipun lajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten asal Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Kok ora santai. duduk nggih kula susu ya wedi Mbak Mas sama aku ora wedi wong aku ya orang beriman kok nggih inilah kebutuhan panggung gitu ben menghibur warga masyarakat penggontor yang terhibur penggalihe otomatis kan padang to pikire padang nyambut gaene semangat yang nyambut gawe semangat otomatis penghasilannya rezekine melimpah ruah itu tujuan kita untuk masyarakat ing Gontor mriki ngaten niku Alhamdulillah. Jenengan nggih remen to? napa Kula teng mriki? remen ning aja suwi-suwi suwi-suwi iki lho sawangan Buder kanggo Pak Yohan, Pak. wah tembunge Tulungagung budrek ayo Nembang nggih, Pak. heeh mosok yaine arep nyopet sampean ora ya nembang no nggih ninggal katresnan ngene Mbak pertama langgam sik yang kedua engko dijaranke Nggih. ya coba kaya apa iki asline kaya apa nggih enggak ojo iki halusan no nggih monggo nggih Mbak Silvi Kumalasari oke yuk kok panggil lah Nangis sakjroning kok kaya ngopo wong ayu Mbak Silvi yo hey
untuk Mbak Silvi Kumalasari luar biasa Sembah nuwun. Sampun. Sampe ini nyuara ora ngoyo, njoget ya ora ngoyo, modele kaya semu iya semu ora ngono lho. Ning parandene walah tenan sangat menghibur, daya tarik jenengane luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan apa nganti gara-gara jenengan mangke? Mangke namung sampai limbukan, Pak. Ngapunten. Ciloko. Lah ten napa? Lah jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku ini. Mengke kula langsung tindak teng pati. Oh tindak. Oh, Anu napa? bidal. Bidal, Pak. Oh teng pati. Dadi lek awake dhewe ne ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa Pak? Ngoten niku. Parane panggah ngoten iki lho, Bu. Kene Dek ora apa-apa ben seneng atine, sak bahagiane. Nggih. Mboten wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenenganipun garap selindang biru niku pun. Kedep terus mak. Niku Mboten sing anyar niki lho. kaget. Niku pun garap, Kitir Sumilir pun garap. Nggih. Lamunan pun garap. Wes, terus Apa apa maneh? nek Lestari ya pun garap. Lestari sak album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho Pak lah kakek. Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Nggih. Ngersakne jenengan napa? Jenengan ngersakne napa? Aku lho. Nggih. Aku malah bingung dhewe ya. Brama bubuk Bram. Ayo nggih. Gemes lho Pak kula kalih Brahma. Anu, sampean arep apa sampean mumpung Lah nggih petuk? lho, kepengin kula ambung ngoten nih angsal napa mboten. Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksudnya ora ya. Sampun bukesi wau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing 3 mboten nderek. Sing anu Mboten kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh ngoten. Nggih, tapi anu sik Kitir Sumilir sik, Mbak. Nggih, Ayo Pak. Kitir Sumilir. Kowe garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Nggih, sing ngendang niku jenenge Mas Noval. Ning anu niku pun duwe pacar kok niku punan. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah. Mboten, nggih. Bojo kula langsung diteladung kok kula ae. Lah nggih. Nggih. Kitir Sumilir nggih, Kitir Pak. Sumilir lah ngono nggih, ngoten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih Duka Panaraga napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk lho, Mbak. Saya kula butuh lakon, Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih insyaallah, Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake Kitir Sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari coba kaya apa? Ayo nggih. Nggih. Monggo Kitir Sumilir. Hei. Pas Pak, los. Enek sekopi, Pak. Madangkara. New. New Madangkara.
bersinar. Sukses untuk warga masyarakat Kotor. Bisa bersinar, bersih narkoba. Mbak Silvi, terima kasih sudah bergabung di Madangkara. Nggih, sehat selalu.